Alhamdulillah udane terang. Alhamdulillah tong. Perkara tak tambak terang yun. Mosok mok tambah. Nah, Lho, nggonmu nambah iki lho nggawa apa? Lho nganggo sapu lanang. Lho. Berarti sunat sapune. Lho, lapo kok sunat? Jere sapu lanang, lanang kan ya sunat. Cara wong dhisik ku dijenakno iku sapu gerang. Wis tuwa sapune, umur pira tong? 90 tahun. Banget tuweke iku ya. Tak tambak udane alhamdulillah terang. Alhamdulillah. Lah kowe ya iso nambah. Ya iso wong Jawa ora iso. Lah iki mau mendunge kan ya kok kulon. Lah lemu nambah terus piye? Bismillahirrahmanirrahim. Salam salikum salam. Mendung saka kulon bali ngulon. Berarti mendung iki mang balik ngulon. Ngulon. Lah saiki umpama kok mendung saka lor. Mendung saka lor tak gurak. Duks. Mendung saka lor bali ngalor. Ngalor tenan. Dan gentong. Ngawur ae. Maksud iku lho salut aku. Kowe salut. Lah saiki umpama udan kok saka kidul. Saka kidul ya tak gurak mendung saka kidul bali ngidul. Hus. Lah nek saka etan bali ngetan wangsan banjir. Iya nggon aku iki mang banjir rek. Tenan mok guak rono iki mau. Berarti iso kabeh ya tong. Sing ora iso mok siji tok yun. Apa? Udan saka dhuwur. Kok udan saka dhuwur akhir udan ya saka dhuwur. Lah yo nek kadung tambak ora iso malah bocok. Nanging yo ora apa-apa Mas. Udan iki minangka barokah kanggo keluarganipun Bapak Dwi. Muga-muga anggone malakramaken ingkang putri pikantuk berkah barokah ugi temanten kekalih dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal-enggal diparingi momongan. Yun, iki acarane apa? Lho, acarane apa sih? Lho, gak peresmian wit pelem iki. Ngawur. Ana wit pelem nek diresmekno. Acarane apa? Acarane iki nikahan. Oh, nikahan. Ancen bejo-bejone nganten anyar nak pas susu mudan. Lah kok bejo-bejone nganten anyar? Tenan cepet ndang dadi. Ndang dadi apa? Lho ya ndang dadi tegese dadi keluarga sing sakinah. Ngono adem ayem tentrem gemah ripah loh jinawe. Iya no Mas lah sawangan tamune ya lho percaya tamune tetep banyu mili yon. Nadyan mendung ya ta. Tamune ya pirang-pirang. Alhamdulillah jejer-jejer ngene iki ketok lho Tong. Ya jelas ketok. Tamune kok sing linggih kursi nek ngisore dengklit. Ini iki lho mesti buaya aki. Lho kowe kok ngerti cara gula iki nggawa ana sing 5 kilo. Cara beras ana sing nggawa 5 tompo. Iya. Iku nak wedok. Lah nek lanang. Nak lanang mesti amplope ana 100.000. Amplope 100. Nggawa rokok pres-presan. Rokoke pres-presan. Iki sing nek ngisor dikit mesti buah kaya nonton ngene iki. Ngono. Nek ngono iku. Lah nek sing ngono, buah mbok ora. Buahe pas malam pasian. Nopo apa meneh ndek wingi wis ana campur sarinan jarene. Mas. Tapi rak tenan. Lho lek nyubya iki banget syukure Pak Dwi, Mas. Iya no. Tapi gumunku mok siji. Lah kok gumun? Wong sakmene iki kok dumadhep rene kabeh leh. Hei, apa? Iki dunung apa ora? Lho piye to? Lah ketoprake nek kene ya tetep madhep rene. Umpama ketoprake kok nek dhuwur wit sawo, ya madhep wit sawo. Omonganmu iki. Berarti perkara kene ketoprak. Iya lho. Mulane weliku siji karo Mas Manten karo Mbak Manten. Ben omah-omah rukun, iki aja ngasih tik rebutan bener, kudu rebutan salah.
Lah kok iso ngono? Iya lho, mulane wong omah-omah iki ora mung cukup sedina rong dina, seminggu rong minggu, sesasi rong sasi. Nah iso iki ngasih sok tuwa, iso momong anak putu. Berarti kanggo selawase. Iya no Mas lho, iku sing penting lho. Wah, tapi jan luar biasa tenan. Kok luar biasa? Lho warga kene lah jan luar biasa Yun. Kok iso? Iki waya-wayahe panen gedhen. Panen gedhen. Brambang ning guri, Brambang nek guri. udanan. Ancen udan ya kudanan. Lah wonge Iwak tak rungokno iku lho. Critane ku wong iku lali. Lali ora ditutupi kudanan. Ben tukul menawa. Iki lah ya ngono. Lah nek menawa ape digo bibit, digo bibit iki ya digo bibit tapi nak kudanan ini ku brambang malah bosok. malah bosok. Ngono lho. Berarti kok ya ngerti titik-titikane cara nandur brambang. Ya ngerti lho. Ngerti? Ngerti lho. Lah nek pisanane nandur brambang iku sawahe diapakno sik. Nak nandur brambang pertama iku sawahe kudu diluku. Lho, Berarti kudu diluku. nggawa apa? Gawa bis. Ana Lah umume diluku darah gawa luku no, Tong. nggawa luku. Gawa luku lho. Lukune ana singkale. Ana singkale. Lho. Lah iku singkale ambane sepira? Ana nak 100 meter, Tong. Walah. Singkal ya umum 30 cm, 20 cm lho. Ngono. Lah nek bar di luku, Bar diluku terus dipetali digawe gulutan. dipetali digawe gulutan. Iya no. Dhuwure pirang meter? Ya 100 meter. Lah pokok 100 meter. Umume ya cendek 80 cm antarane 50 cm. Ben ora kebanyon. Ben ora kebanyon. Iya. Lah nek wis bar di iku mau diunggah-unggahno kaya kuburan. Gulutan kok kaya kuburan iki lho. Iya kaya Digawe gulutan terus digaroni. Digaroni. Oleh garoni nganggo Garpu. yo kesuwen Yun. Garoni yo garon iku lho garon kok. Lah nek bar digaroni, Bar digaroni diwur-wuri. diwur-wuri apa? Uyah, masako, micin, engko terus digawe sambel. Lho, lah apa kok teko masak Tegese diwur-wuri iki diwur-wuri obat. Obat apa? Obat nyamuk. Kok obat nyamuk? Yo obat pertanian iku lho, Tok. Obat pertanian. Nek wis diweki obat pertanian Terus diuluri. diuluri. Ngenteni selapan rong lapan lagi ngunduh. Ngono. Lho Mas, Lah aku denger-denger jere nek wong nandur apa brambang iku kaya dening wong ngopeni bayi iku tenan ta ora? Lho, ndak iso ngono. Lah jere angger Duh, bakso del gudel. Ya Allah, gudel pendarate. gudel. Rambutem tak yengen. Rambut kok tak iyang iku lho. Lah rupane kelawu. Teles dong, teles. Teles. Matur sembah nuwun Mas Gudel. Iki alhamdulillah pentase nek gone bos. Bos apa? Lho, bos dingklit, bos panggung rejing Pak Dwi iki wis terkenal nek ndi-ndi lho Mas Gentong. Malah berarti wis terkenal kaya media sosial yo wis do ngerti. Iya lah aku diinane melu mocok kok. Lho awakmu Pas sasi poso lho. sasi poso melu maca. Berarti kowe tukang masang deklet, Ora. tukang masang panggung rejing. Ya dudu. Lah terus tukang apa? Mocok mangan. Mocok kok mangan iki Lah lho. piye penguripan nek ora mangan ya klenger kok lho ya apa ora. Nek gudel iki ana sentimen karo aku. Iki ya ora mung kowe karo aku tok. Ana bintang matane. Lho, matane sapa? Iku lho. Bintang tamu. Lah ya bintang tamu ana matane. Ora di motor arep ngene. Iya. Sapa ya? Saka planet Jupiter. Tenan kok. Oh gak Yamaha. Planet Jupiter kok Yamaha iki radong iki. Yamaha iki motor. Mek Jupiter Planet Jupiter tenan. Aku iki ngaca. Ha iki lho. Apa? Ditakok gendong. Kene iki asine ora melok ndagi. Kok kon perangan iki ancen anu kok. Bos Dwi ingin repot. Lah kok repot? Lah anu, Sarimani di Sarimani. Lho sing ngerti sapa? Lho sik esku kok. Eh? Sariman diberangkatno.
Berangkatno ning ndi wong kene iki golek Sariman kok. Tak kandhani Sariman diberangkatno. Lah apa? Khusus dina iki. Sariman iki ora melu ndagi. Lah melu apa? Lah delele apa? Ayo, telu. Iki ceritane kowe iki. Ada apa sih? Kok ada apa? Sik, tak takoki. Aku ngerasane kok ora mulih, aku nginep aku ning kene. Lah kowe iki telung dina ning kene. Awan ning kene, bengi ning kene. Lho iki kok ya ning kene neh. Andane kok. Sebab apa kok nek kene terus? Napa? Ora duwe omah. Ya bener. Ora di omah nek. Lah aku ndi inane sasi poso, iki awake tetep lemu meneh. Iya. Entuk MBG. Iya. Sasi poso dinane kuru mergo ora entuk MBG. Ngono. Oh, berarti perkara lamsia ya, Yon. Lamsia. Lansia kok lamsia iki lho. Dagelan nomor cangkeme do kleru kabeh. Tenang. Kowe iki lho, sakjane aku tak takok. Iya. Kowe karo Pak Dwi iki apane? Ya sik tunggal aku. Lho, Mas. Lho, tunggal bapak ibu. Ora. Tunggal kandung. Ora. Tunggal ibu. Ora. Tunggal lek. Ora. Lah tunggal apa? Tunggal Nabi Adam. Ya wis suwe. Ya wis suwe nek tunggal Nabi Adam. mulai kudu rantuk ae. Kowe iki lha apa mulih man? Nek kene wae nginep kok sesuk ning kene neh. Wis kok ora bojomu ora kangelan ngliwet muni ngono. Kowe iki jane melok endi? Aku merek Kok mogol iya. Ketoprake ribut deknane ning ngono kok iya. Jane iki ketoprake sapa? Kowe iki ketoprake sapa? Ya iki sing diarani ketoprak 1000 negara. Dadi ketoprak 1000 negara. Wah, anggere ketoprak tak eloki kabeh kok. Lah kamangka iku anggere ketoprak dieloki kabeh saking bingunge Iya. ketoprake dibrukno. Lho, ketoprak ning dino. Ketoprak kuntel. Dipangan rayap. Cekek corona ngono. Mulane wong iki sing tetek, atine sing tetek. Nah, upane sing tetek nek umpama sing tetek ya bareng-bareng berkumpul. Ngono. Sing kepenak. Kowe ning gone mogol kono kenapa? Ya ngetoprak. Ya ndagel. Kowe jare tau kabar kowe seneng bojone mogol sing anyar. Cangkemmu tak jotos sing kok. Semura-ura. Masa ya iya, Dong. Iya. Kowe ketara, kok iki bengi iki ning kene kowe berarti dipecat mogol kowe? Lho kok malah guyu. Lah kok malah guyu lho. Ora. Nah iso omonganmu iki kliru lho. Kleru. Apa? Pak Sariman iki wis dadi tuwa. Nah, ibarate nggo panutan Tandane ya. dagendan saki. Nah, kandhane. Lah kok seneng bojone bos dhewe. Kowe nak seneng aku dah. Ora padha ae. Tunggale. Wong aku bojoku sawilah mandese ra. Sawilah seta. Kowe kok mbak iki ibarat ya. Garwane Pak Dwi. Ya ra. Bu Dwi iki ya ketoke ya wayu. Kowe kok mosok nyaingi bojone Pak Dwi. Entek musuh sawilah. Sawilah kuwi. Nah, sawilah. Langsing wonge. Saiki tak go ning salon. Nego salon. Wayu. Mandi susu le. Mandi susu. Bojone dagelan padahal bojone lah. Duwe Berarti Bu Sawilah mandi apa? mandi susu. Lah carane mandi susu lho piye? Kudang. Ya mudeng. Nek kaya piantun telanakan kene pagak sak kiwa tengene. Sing wedok-wedok ya seger-seger wong ancen mandi susu glowing. Lah bojo mandi susu piye? Ngono ana ragat larang. Larang lho. Tak tukokno ning pasar iku. Nek susu apa? Susu apa? Susu rentengan Indomil. Lho. Tak kok ember, tak plowotho, tak ubak. Terus Bojoku tak kom. Dadi putih. Dadi putih apa? Lah piye? Mati rubung semut are. iku ya ora putih dadine ya ireng kok iso. Patiku mandi susu ya iku mandi susu atong. Nah pengen bojomu putih. Iki gampang. Gampange piye? Dokok nek rumah sakit kok 3 sasi. Japakno yo Nek rumah sakit ora oleh metu. Ruangane asinan tertutup, mangan diteri. Ngombe diteri. Oleh isih nggawa dhuwit. Kok iso nggo dhuwit kowe dan ning rumah sakit nggo dhuwit. Rene kowe. Iki malah kaya cemplon sik. Kok iso nggawa dhuwit Rumah sakit iso nggo dhuwit kowe. malahe umume iku bayar. Nak rumah sakit kok bayar berarti keliru pasiene. Lho kok ngono? Kok keliru? Rumah sakit saiki wis disediakno BPJS. Mulai isih nggawa dhuwit akeh. Lah kok iso? Saiki umpamane Piye. Sawilah kok nek rumah sakit. Rumah sakit. Iya. Wis ora kok
3 bulan, 2 bulan. Seminggu. Umume wong desa, nak nek rumah sakit mesti tangga-tanggane do tilik nggih Pak Bu nggih. Nggih. Tilik, nak tilik mesti rombongan gawa truk, gawa travel, gawa tosa. Sak wonge kok gawa dhuwit 30.000. Nah. Lah nak sak truk kamot wong 50. Iya. 30 ping 50 pira? Wah, 1,5 juta. Genep seminggu wis gawa dhuwit 10 juta. Cocok iki. Berarti bojoku tak kok rumah sakit ngono ya. Kok rumah sakit. Nek iso rumah sakit aja sedina 2 dina. Pira? 6 tahun. Oh, diar. Ora umum blas. 6 tahun iki lho. Ora umum. Kesuwen. Lapo? Langsung pateni untuk beras. Nesu. Ora bojo kok ndelok rumah sakit. Sawilahi pancen ayu tenan. Wis matur nuwun karo dulur Pak Dwi iki lakone kowe lho iki lho. Kok iso aku iki lho. Sariman dadi ratu. Iki lakone iki. Oh sik ah. Wong aku dadi ketua ra kuat suwe kok dadi ratu iki piye? Duwi iki kok piye? Oh sik di wonge. Wong aku dadi ketua ra kuat suwe kok dadi ratu. Ijek kuwi engko bengi jalukane pokoke dagelan dadi wayang kabeh. Dadi apa? Clear siji kabeh. Bambangane aku wae. Aku tak dadi Angken Darmo. Ora pantes mosok nek babangan mlakune ngene iki nak apa kowe? Boyoke lara. Boyokku lara. Boyokku lara. Perkara sawilah ndingi. Kene Diongkek sapa Wah mari. Pokoke engko bengi. Pokoke ceritane karek sing di omah Pak Dwi. Kowe mau dagelane metu kabeh engko bengi ya aja kok kendil. Jalukane Pak Dwi njaluk Angken Darmone aku. Lah nek anda ya entek musuh aku nek. Bayo metu neh modal kowe. Ayo. Elek ngene iki lho. Lah iya. Lho, ngene kok dibandingno karo ngene ya non sewu ya. Ya. Rupa ngene kok karo ngene ya. Iya lah iki wi. Ya jan kowe nganggo klip-klip bare. Lah umpamane aku nggawa klip-klip, ya berarti kok bagus. Ancen aku elek klambiku ae jajal. Cek ana deklet-deklet sing apik murup lho Pak Dwi. kok dikek kok murup iki lho. Ora iso jajali umpamane ketemu bocah wedok iki di desane iki telanaan. Sawangan aku. Lho set. Cah wedok kan mesti tetep seneng rambut tak buka. Jajali nak sariman piye? Mlakune aja kaya wong dobolen lho. Oh dobolen. Biasa. Aja kaya wong dobolen. Mlaku biasa. Jajali blangkone dibuka nak ketemu cah wedok piye? Set. Iya. Alah ya. Ndak, Ana apa? sariman sawangan kok kene, Gok. Kaya apa? Raina kaya cikalan. Oh ya aja gregetno. Iki mau lho padha-padha aku ngingeti nanda. Lah kene. Rias kanggo wedak apik. Heeh. Lho kowe kok iso apik lho, ra iku kok ijo iki perkarane piye? Lah iya kabeh ngene iku mesti nakdir berarti. Takdir Allah. Aja ngece lho. Ora. Iki elek-elek tau dadi ketua ketoprak lho. Ah, kowe nek ora dijak to, Ben. Kene ora dijak. Elek-elek tau jadi ketua Ketua lho, disawer. Ayo. Nggih, matur nuwun. Reyok mate, reyok dah. Reok. Ketua ketoprak bangkrut. Kancane 5. Kowe kok nampani dhuwit ngene iki wis mau pikir, wis mau pitung. Urung, wis. Awakmu wong tuwa. Wis Tau nyekeli dhuwit 100 apa urung? ya arang-arang. Arang-arang, nak arang-arang aja mundak kaget. Coba kowe ya. Iya. Apik iki. Aku iki ketoke pinter kok goblok ya. Ning aman. Mergo aku mau wis sabit jagong kalian panjenengan Pak Dwi. Pak Dwi maringi aku dhuwit 1 juta. Kene kowe jejer. Kowe njaluk ora? Dagelan barek ning jujur ya iki. Nah, Kowe iki apa? Elek-elek kaya telek. Lah kowe elek kok ndarek. Aku ra pateo. Se rupa ngene kok ora pateo iki. Iya kok iso. Aku dikei dhuwit 1 juta. Iki lho Ya, dagelan nom ning Iki berarti didom. Didom lho sampe ngono. Oke, lha iki lho dagelan bocah apik ya iki. Kandhani. Ning yo ana cara-carane. Carane nerokno suarane kewan. Lah. Kapan iso? Akeh kewan. 100.000. Wani. Ani. Lion. Suarane pitik. Lah. Lanang apa wedok? Oh bayi lah. Lanang. Tuwek-tuwek. 100.000. Gendang. Gendang. Suarane manuk. Kowe kono. Suara manuk. 100. Kowe tenang. Kowe kok swara sing paling penak. Kowe swara kirek. Lho wong ora kok. Sing nyekel dhuwit. Sing nyekel dhuwit iki kok. Sapa? Sing nyekel dhuwit iki kok kirek gundulem kala. Ayo.
tenan keletong Letok. Letong gas. letong Letok. Lah iya. Iki let. Jenenge ku let. Kok let. Ayo jeneng aku Nanda. Ya. Nanda. Kowe Yun. Kowe. Gendong. Aku Sariman. Lah kowe let. Tong. Lete iki lho aja dipedhot. Kok iso dan kowe Oke. swara jaran Ora iso kowe. Jaran. swara jaran Jaran. ya swara jaran swara jaran res-resen 100.000 Iso. 100.000 aku wis dipasrahi dhuwit Pak Dwi yang niki gampang Kowe gampang kowe. Ayo. Gampang. ngosek Ora suara kirek. ngosek ngene iki tak kayak ini sing spesial iso Cacak nek iki. swara wedhus Mbek. swara wedhus wedok Mbek. swara cempe Mbek. swara wedhus lanang powel budiken mambu wedokan nah iya kowe Duh matane. Kok persis lanangan wedhus ya? Ya Des. 100.000 Ya iki lah sekeri. Pinter saya. Ngono ta ya wedhus arep rabi lek. Iya ya wedhus sampe rabi powel Iya. cangkeme iso apik cangkeme Ya kuwi asline wedhus kok. asline wedhus Wedhus. Dasem iku ngaran wedhus. 100.000 cekel tangan Cekel tangan. swara macan Ngao 100 ngao. 100 genara karen Pak Dwi kok padoni Duwe kok Pak Dwi. genan kowe swara pitik bangkok 100.000 Lah penake lho kene ta kok 200. Rene ya iki. pinter tenan Kaya andum PKH. Bocah kadung apik kok. swara kebo kebo marcuwet 100 Untuk pira kowe? 200. Alhamdulillah swara. Kebo kena stroke. Kebo kena stroke. Ana kebo kok kena stroke. aku sing nakoki kok kebo kena stroke tak takoki Ya. suarane ula Matene wong. Kok. kulone ketoprak iku Kula ketoprak iku. Lah ngerti ku ya ora ketoprak. Sing tau nyedak ndase kula sapa? Lagi ngrungokne cetet mudar. perkara iso 100.000 Tenan. pinter tenan Alhamdulillah. lho carane Karek pira iku? ijeh 200 berarti Wis ngene. Piye? Daripada ngel-angel, kono ae jawabno. kene Ya, suarane sawilah nak perainan Takokmu Arah aku. piye tek perainan barang. lah kene iki ben piye Wong sawilah iku ora tau perainan, dijahit kabeh wisan kok. Cangkemem udah rapat. ayo sawilah perainan ya. Oh yes. Oh iya. piye piye sawilah perainan Oh yes. Ape ya. Wong edian niku. 100.000 Cah ngene ya cacat. wis untuk kabeh Oh. rene kabeh Oke. tak takoki swara kewan iki jawaban bareng sing banter Oke. suarane sapi Mo. oh ya wis Mo ya wis. matur nuwun nggih Pak Dwi matur nuwun Sik orang. Rene. Iya, mo ya wis sih karepmu piye? dah duwite ndi Lah iya. Lho Lah kok dicipok. padahal tak doi suarane sawilah lho kok iso jaluk. Lah iya. Duwike kok mau jaluk apa? Lapo? lah iya tak takoki swara siji kewan iki jawab bareng suarane sapi piye moh ya wis Kowe gobok kok ya. Lah kepiye? Mau dak ya gelem ngono. Ora Goblok. apa-apa. Wis duwite Oh, wara-wara. Sik ora HP. Lah iki. HP ku keras lho. HP ku. Ki ndak ana HP jatuh. HP hilang. Iki koyoke kok HP-ne cacile soalé Ana gambare. Mohon perhatian, ada yang kehilangan HP mereknya apa iki? Cross kaya HP ku. Cross gundulem Realme yang ada Gambare. kehilangan ini gambarnya bunga, ada anggurnya. iki Anggur merah apa yo? lha iki gambare udah kabeh iki Walah alah. Dilah. wedhus iki apa
nanti bisa menghubungi pihak ketoprak. Ya ketoprak. Mas Randy bisa menghubungi Mas Randy. Mas Randy sini Mas. Ya. Mas Randy. Awake dhewe diakali, ini ra apa-apa. Sunane Reok. Reok Ponorogo. Sariman kudu dadi Reok. Reok medun kene man ya. Tembangnya Reok Ponorogo nggih, Pak. Nggih. Oke. Reok Ponorogo. Konco atur dumateng sedaya tamu undangan sedayanipun matur sembah nuwun dumateng Bapak Dwi sekeluarga ugi matur sembah nuwun dumateng para tamu undanganipun. Mugi pinaringan bagas waras rezeki malintu-lintu. Amin amin ya robbal alamin. Reok Ponorogo mergo mengko awake dhewe iki neruske lakon nganti rampung. Lakone. Ya. Sariman dadi ratu. Sariman dadi ratu. Kowe penak, kowe dadi bambangan. Lah piye? Lah iki sing telu iki dadi apa iki? Sariman dadi ratu. Letong dadi kere. Terus gentong dadi wong bintu. Kowe Liun dadi tukang turu. ra isa. Enake. Nyumayaken Mas wonten Reok Ponorogo. Semoga sinareng bakti kuncara. Aku gak wani nyarno nek kleru. Kene. Kok nek kleru. Kowe nek kleru kenapa? Bersama Bakti Kunjara. Kok nek kleru aku. Selek. Nganti kleru. Nah iki di streaming e. Bayaran langsung tak kandhani Pak Dwi aja kekno Sariman. Ora tak pikir. Lah apa? Berarti kowe ikas lilo legawa. Ikhlas. Ora dibayar. Ora dibayar. Ora dibayar ikhlas bengi iki. Lah sebabnya apa? Lah wis lunas ya, Be. Wis lunas. Lunas kadek ngimula, lunas. Wis Ya. dibon kabeh. Ya Mas. Kowe ndak karo kelakuan Musik Dika, siap? Oke. Oh sini aku mau balik. Yeay. Oh enak ini ya. Terserahkan reoknya. Ayo. Kita. Aku sih. Ayo kita. Ayo. Reok positif. Iya. Ya.
Sarimon, Sarimon. Kendama ora adil. Yo. Ayo liya lurung. Yo lurung e. Sariman. Ya. Bar. Nyenggake ora penak. Lah piye? Lah nyenggake kok asu lho. Lah kudune Kaya riak-riak ngene iki lho. Kowe wong tuwa wis kapok ya ya. Iso apa lu? Asolo ya. Lah kok asu lho. Oh, bucek tenan. Wala larantok yon. Larang. Ora. Kuping ana corone. Lah kupingku sapiteng. Ya. Jadi. Bar, wes. Wes tak kandhani. Aja reokan lho. Dadi. Lho iki Sariman. Ora iki paling ngapusi ndak iki. Kowe Sariman. Mboten. Ora. iki ora Sariman. Iki nak menawa Sariman. Lho, nak jenengan mboten Sariman sinten, Mbah? Aku sing mbau reksa kene. Asmane sinten, Mbah? Lali aku. Ono seta. Iki ngene. Ono danya kok lali jenenge iki ono. Mbah, sampean ampun ngotor Mbah, mosok karo jenenge kok Jenengan lali. sinten? Kira-kira sampean rene iki mau karo sapa, Mbah? Aku dhewean, aku wis tuwa ya pikono. Mbah, iki ning kene aja seneng-seneng teng dalipun Pak Dwi, Mbah. Kowe metu ya, Mbah, metu. Metu nggih, Mbah. Sakake ragane niki. Medal nggih, Mbah, medal. Aku metu njaluk mangan. Kembang. Oh, njaluk Kembang. Njaluk syarat. Iya njaluk syarat. Kembang telaseh. Ora. Kembang telon. Ora. Lah, anu wis kembang wis tak kei kembang sing akeh ya. Kandhani duwe Iya, Pak Dwi kandhani. timbang kangelan tuku kembang ning pasar aku kae mentan tak tuku dhewe. Pak Dwi, tulungi niki Pak Dwi. Mbah, kowe sing njaluk reok lho, Mbah, iki dadi Iki Sariman. piye, Mbah? Iki tulungi lho, Mbah. Nggih. Mbah, monggo niki lho bathuke jenengan deleti nggo warit mboten napa-napa. Berarti sampean njaluk abang-abang, Mbah. Iya engko tak tuku kembang dhewe. Tekno wong Mbah niki pripun, Mbah? Tulungi lho, Mbah. Nek sampean ora entuk kombae ora gelem metu. Mbah, tulungi, Mbah. Tulungi iki. Sake, Mbah. Mosok sesepuh basa kene kok kaya dul celelek. Tekan ndi? Wes boyokku lara. Tak mirip kaya dul celelek. Oh iso. Yo, arek sak pojok yo. Ya, sak pojok. Ayo dilanjutno. Dilanjut ya, Mas. Heeh. Ya no. Sidik tok. Yo. Yo. Ramene. Kedung piak. Unine kendang. Tambah semaraknya hiburan. Tari reog asli dari Ponorogo.